Ten prayitno monggo cindelaras nyuwun senggakipun. Komandarin ngelerek neng Maduro. Ya. Adomen tuh mas. Tarik mah. Kok Cina kok neng Maduro.
Neng Madura ora enek hake. Lah Madura piye? Segak. Sate. Sate. Wadon mas sate rantente. Ki ngono kok basane sing mutinge tukang cukur karo tukang sate. Oh ngono. Lah iya. Ora enek hake no. Kan oh, nek senggahan Madura gak enek. Sate. Oh iya. Iya. Mboten ngagem ting tang ting tang ting lho Mas niku wong Cina niki pun dugi Madura. Madura. Sukar miso nyawang gunung desa dadi raja nuwun.